ini gini ya biasa, tapi ada yang tak ambil lagi hati ya. Ada apa ya? Kono kan? Apa lagi ini? Kau kono loh, masih training. Pakin masih mau kenyit kenceng loh. Hati-hati. Ada kuntilanak. Kita naik cari lokasi untuk pengambilan film pendek ya. Di sini sampai naik-naik. Sing nyuting sampai jembalik-jembalik. Gagal wih, mau tapi gagal. Aku seneng background ya. Ada bintang di taman cinta. Ada bintang di taman cinta. Itu lah sampai ngomong. Keseruan mereka. Aduh, seru, seru. Iya toh. Keseruan anak-anak BMI ya di Hong Kong seperti ini. Betapa mereka pintarnya dengan acting-acting. Nggir, enak wong liwat. Nggir. Awas, Nggir, enak. Wes,
Kira-kira lek ndelok ning kono iso apa ora? Ganti ngisore ngenteni kae. Mundur, mundur lho mbok nyuting wi. Bergane ndase rajin wi mang. Asline. Pokoke aku arep ndelok kursi ning ngarep dhewe iki. Stop pokoke. Gelar. Ora ro pupune surat nico. Nek boyong dikatel aku pupune ngene. Ya kan kowe wis gak kanggoan kuwi. Wis gak duwe isi nah wis mati ya. Heeh. Wis iki wis. Ndase kuwi emang gak apa-apa. Gak apa-apa. Mungkin diperkecil layare. Orang pasti bahaya. Lek kowe iki dadine nganune. Sing anu sing surat nih sing kobol-kobol mangke. Sing kuisine ora nek wong e mah. Ini kayaknya ya,
Iku lho ndek sare pohon kono kuwi lho. Iki pas ndek sare pohon iki. Lah HP mungkin ubah dhewe lah aku melok suwanggung lho. Iki ngono iki gimbale, Mbot. Wis nek aku kelak rasane pental iki rasane kayak kilap. Meneng oh jangkrik. Aneh, tua pok sisan. Loh, Radin ketok lho Mbot nek ngono, Mbot. Ndak ya. Lama bokap kok menang ae. Iki direk